Nuswantara kuwi jane ngene Pak Soekarno mbiyen proklamator kita kuwi duwe pangangan-angan supaya duwe ibu kota sing ning tengah pulo sing dicandhak utawa digoleki ning map ki gampang tur ya ana tengah-tengah Indonesia. Ya kuwi jane cita-cita mbiyen iya diwujudke ning saiki gandeng anggarane kurang terus mandek. Ha iya bingung ya terus. Ha iya iki ya mung udara rasane Petruk wae wong nyatane wong desa ki ora pengen ngerti masalah sing terlalu rumit tok reng ngono. Wong desa ki pokoke sing penting ki ayo esuk sarapan golek wedang hik modal 20.000 wis blending wetenge ya nyang sawah garap sawah engko wajine panen rego gabah mundak utawa larang iki wis cukup. Iya ora mikir perkara kono gelut ya karepmu arep dadi apa ya urusanmu. Iya luwih ayo le wong desa ki dipepetri supaya kabeh pinaringan ayem tentrem nikmatmu pangat santata netya. Amin kuwi paling penting. Ayo ngunggahke Mbak Elisa Orkarus Alaso karo Mas Gareng Jajak. Ya Slendro Pak Pukon Slendro ayo nah walang kekek walang ikatu Dokter Mas. Terima kasih Mas Gareng sama Mbak Elisa yang telah menunggui sampai nanti pagi. Wah, matur nuwun ya, Mbak. Nggih, nderek ngempeki ya promo. Nggih. Nek saya wong ngene niku nek carane mriki ngeten, Mbak. Saya adem pikire. Nggih. Saya anyep penggalihe. Pun menep. Menep kok menep. Benci aku lho nek iki. Ya wis toli-toli bahasane ngono. Nggih, manut manut. Piye toli-toli iki? Toli-toli. Dali muni wong Bali. Toli-toli itu. Nek wong Indonesia nek muni wong Jawa ki ya toli-toli. Ha nek ning Bali rak toli-toli. Wis nderek kula nggih manut. Nggih. Wong ya mung madhakke basa. Heeh. Ya menika Kang Wungo tasih kathah Mas Petruk. Alhamdulillah Mbak Elisa nggih. Wah, pengen anu Mbak sami penasaran kok wujude Mbak Elisa. Wah, ternyata ya piyaine cerdas, cantik, smart gitu. Kok diwujud-wujudke to? Lho, nek sing muni sing sepuh ki patut wae. Oh, ngaten. Heeh, wong Petruk ora wis tuwa dhewe wong sadurunge dalange eneng sadurunge Gareng Jajak lahir sadurunge Mbak Elisa enten niku Petruk niku pun enten kok. Oh ngoten. Iki lek muni Petruke ora dalange ha ya. Oh ngoten ya. Ya manut. Nggih. Nggih, matur sembah nuwun ingkang tasih wungon tasih nderek tirakat melek. Sewengi atas menika yang guyung apa jenenge ya? Sak bahagiamu, sak mumet gasmu. Melek aku habis marus melu mumet dhisik. Melek. Iya kan kayak gitu sik ora mung apa ndelok hiburan tok gitu loh. Jadi emang bener-bener ini yang budaya tenan tuh yang kayak gini tekan goro-goro sing iso melek apa meneh tekan tancep kayo. Betul. Selaras. Sari-sarine penonton niku sing kersa mirsani wayang dugi nyongo lan menyuro. Nah, nek enem mau sok kala mangsa gur kepengin ningali kaya apa to gebyare Pak Bagong, kaya apa to ayune Mbak Elisa, kaya apa to jare Mas Jajak Gareng sing bagus sak Purwodadi. Tak gur ngono. Nek dugi nyongo goro-goro ngantos menyuruh niku sari-sarining penonton mergo sarining wayang rak teng mriku ta Rama. Nggih bareng gara-gara niku sarining cerita nggih ta. Leres. Nggih mula alhamdulillah
tasih wonten ingkang sami kepareng jurung pawungan. Wah, muga ndadosaken keberkahan. pamirsa tasih komplit tok mo. Komplit. Luar biasa. Yang streaming juga masih Masih banyak. hebat, gitu. Alhamdulillah penggemar Mbak Elisa ngebyuk ning streamingan kabeh. Amin, amin, amin. Penggemar budaya wayang menika saat Nggih. ini niku penggemar wayang tuh semakin meluas. Betul. Kayak ini, sopo-sopo ditonton. Lebih-lebih dengan adanya sinden-sinden milenial, sinden-sinden Gen Z, ini menarik sekali untuk dilihat bagi khalayak umum Mbak Elisa. Ya mong awake dhewe iki inovasi ning aja kebablasan ngoten ya Mbak Elisa. Nggih, sebisa-bisanya tetap dijaga. Ada paugeran. Ada batas-batas gitu kan. Paugeran, paugeran. Nggih. Ngomong-ngomong Mbak Elisa panjenengan iki sing studi pun rampung dereng to? Walah niku dereng. Wonten ada sebuah apa ya? Napa? Ombak besar gitu yang harus saya seberangi. Oh Lan ngoten. nonton S3 apa S2 sing angel? S3 menika S3. awrat sanget. Oh nggih, nek S2 ampun nggih. Ah sampun dangun. Derek Pak Alhamdulillah. Seno itu udah selesai Oh S2. nggih, sergi Om Seno benar sampun S2 niki Sampun. S3. Ya, S3 dari 2020 saya udah 5 tahun tak tinggal. Nggih, ayo anu piye ini diatur ben S3-ne kecekel gitu. Niku jane mboten perkara piye kok Rama. Lah ngapa? Sementara Terus tak pidak jempolmu ya. Arep ngomong apa kowe, Jak? maksudku ngene lho Mbak. Piye, piye, piye? Sementara ini nomor-nomore pengkrawit, Nggih. nomor-nomore dalang sing gak penting Blokir sih. dihapus. Nah, lah mungkin sing disimpen nomore kula mawon. Ora. Wah, iso Maksudnya iki kula sing iso kandhan elek-elek kebaikan lho mo. Lah kene kok lah ngejob ya rekoso to Mas Gareng. Ya ki mungkin nek ngejop lewat kula. Oh, lewat Mas Gareng. Nggih. Oke. Ya. Nggih, nek Ya, ngono ya apa kuwi. ngene Mbak Elisa ora bisik wong ya umure wis entuk Dik. Piye, anu aku dadi arah ya gelem. Jane Ayo. niku sik marahi kedawa-dawa niku. Oh, ngoten ta. Rabi kuwi lho angele. Wis aku rak wis matur ning ngarep to Mbak Yu. Piye? Aja ngenteni aku wis duwe bojo. Nek ngenteni pisahe aku lan bojoku ora mungkin. Aku wis prasetyo janji wong lanang ki sebaya pati sebaya mukti. Tak jaluk golek liyane wae. Wis to, aja ngenteni aku. Ya liyane aku wae. Awakmu ya wis duwe woh atos Wah, Apa terus kuwi, lho. Pak? buah hati. Oh, Oh iya, buah ki woh, ati ki atos. ayo Mbak Elisa ki mesti dami-damane minim ya sing pendidikane ki setara. Ayo aku cok kok mau kula ya S3 lho. Lah iya. Ala nggih boten ngono ra payu-payu tak golek bakul-bakul cilok ra. Engko nek tak amini kapok lho, ora kena ngono lho. Bakul cilang ra apa-apa nek kowe aku dienggo hiburan Oh, nek. jangan disepelekan Nah. itu. Kebanyakan bakul apa bolang-baling galundeng cakwe sak panunggalane kuwi yo. Betul, Nek Pak. duwe pirang-pirang gerobak pengusaha UMKM iki aja disepelekan. Lah ngono. Betul, betul, betul. Lah nek pirang-pirang gerobak pirang-pirang cabang rak ditekake ya, Mbak. Betul. Nah, iya. Duite negara iki kakean saka bakul cilik-cilik iku Lah, iya, malahan betul. bakul brambang, bakul salome, apa Nah. Bener kuwi, Mbak. Nek anu, Mbak, nek pengerawit kira-kira nek le nyawet apa ora, Mbak? Wah, gak aku karo Petra. Wis Sebabnya napa kok wegah? Kok terus wis ka. Wis tahu. Kula semula nek niki. Aja kabeh Sanes mawon. aja kabeh digebyah-uyah. Ora kabeh pengrawit iki ngono kuwi. Trauma ora. Pengerang. Engko nun sewu engko ganti diwalik lho kowe engko. Apa? Soalnya nek pengrawit sing bar kesakitan hati ngono kan lho. Piye to, Mo? Kok ngono ganti malik? Ah, niku botol kesakitan ku menyakiti diri sendiri ya. Nggih. Ya, Ya, paling ora apa dalang, apa dagelan ngono. Wah, lah nek dagelan aku cocok. Gini Nggih, lho, Mbak, usah niki smart-smart iki penting kan kita. Nggih. Nek saestu panjenengan dengan adanya Mbak Elisa menjadi presiden terbaru sing dalam membuka wawasan baru ini, memang saiki presiden ini dituntut S1 itu hanya lumrah lah, syukur S2 loh ngono. Karena apa? Wawasan itu sangat dipentingkan untuk mensikapi setiap keadaan di dalam pementasan itu tetap berbeda gitu, Mbak. Leres. Panjenengan derek sinten kali derek kula derek sinten mesti rak beda toh. Oh, benten. Lah kudu mensikapi secara bijak lho. Ya.
kudu jembar ngilmune lho ngono. Ya, kudu apa ya istilahnya, jangan menutup hati ning ojo geleman. Oh, sing angel niki. Angel. Jangan Geleman. menutup hati. Oh, Jangan ojo menutup geleman. Nah, Bener iku iku. lho mau betul. Iya. Ojo geleman. Wah. Penyakit Jangan niku. menutup hati. Geleman kayak nawani waduh. Nek mau Kok David siji piye piye. nek sing arane geleman turnawan iku jenenge bakulan. Jenengan kok iso. Racun kenyang. Lah iya. Wis masa lalu wis rasa perlu dieling-eling. Iya. Oke. Sing bakung menika paring panglipur, saus panglipur. Nggih menika wonten pundutan tak waca-wacane Ayo, sih. wonten pamungkutan dari yang streaming tadi Nggih. juga ada titipan dari Pak Mario, dari Pak Prastoto sama Mbak Tini. Nanti Nggih. tak kasih satu lagu. Napa lagune Mbak dikasih sih ndak apa-apa ini juga Oh iya. layangi nggih lumayan kathah tumi boten pangkon iki. Oh nggih, Mbok menawi Nggih, saged siap. dipun sarengaken. Oh ngoten. Nggih. Menika reba cekap katur Pak Bagong kula saking bakule Hartono Wuwung Reni. Lah iki Oh, dulur kula nang Mas Hartono nyuwun Surabayan. Syukur nrimo, nggih syukur nggih saking kula. Nek eneng Bola Barat nami kula Pak Min wonten Karangjawa. Oh Pak Min, Sumseng. bukan yang jal sop. Sumseng. ora sembrono Mbak Ali. Nggih makane niku. Nggih matur nuwun Nggih, iki Oke. Jawa Timuran ki apa Mbak enake? Oke. Anu Kalau apa? Surabayaan saya kok nggak tahu ya. Kalau Banyuwangian, Banyuwangi men nggih. oke. Oke Banyuwangi nggih mboten ana apa yo. Dipurwakani. Monggo. Siap. Sekarang besok metu bareng gitu loh. Oh. Wah, tenan nek metu barang iki enak banget ta. Itu tanpa disengaja. Maksudnya metu barang ki nek jajan ning Solo. Penak iki ngene lho. Lem bayar iki ra iso urunan apa iso gede-gedene lho. Penak ini. Kesehatian. Nah, Ning nun sewu no. Kata-katamu sing ngomong nek ngendika nek metu bareng iki ambigu kok. Abiku ki apa? Bermakna ganda. Bermakna ganda. Oh, iso diarani karo panjenenganipun Rama nek metu bareng jajan iso urunan. Ning angen-angenku gak kuwi marahi. Apa kamu? Halah aku tak critani Mas. Nek aku tuh soalnya zaman dolanan ya, masa remajaku, aku kan milenial. Oh, dolanan. Wes sekolah Gen Z ya. Ya. Nek ngomong bareng itu, nanti pada flip flop. Nek misalnya bareng meneh berarti engko beruntung, ngono Oh, kuwi. iya. Makanya tak omongin metu bareng. Oh, metu bareng. Itu permainan Oke. zaman dulu kok. Aku suka metu bareng. Nanti Oke, coba oke. tak WA sana kalau mau metu bareng. Nggih, menika nggih bawa napa lajengan? bawa mawon Oke. Mbak. Kajenge di mirengke para penggemar panjenengan. Ayo, kaya apa? Oke. Gendien beliam biangan. Jadi nek lagu niki niku kula pengene duet kali Mbak Mufida lho. Mbak Mufida. Iya. Wah, Mufida. Saya tuh ngefans juga sama Ayo Mbak Mufida. itu. Berdirilah Bagus engkau. sekali. Oh, Mbak Muja ya Juga nek luar viral biasa. kan. Viral. Ayo, Suaranya, adikku yang obah-obah awake. Tercantik dari Oh. Yogyakarta. Ayo. Waduh, Wah, DJ Longgong. Wah. Isi tangki. Si Tenggi. Nyana tak atur mix sing penaknya. Iki arep mangkat nyambut gawe ngong karo cendhek ke awake iki metekol kaya badal. Lah iki sinden apa kepruk to, Nduk? Aku siapa ngomong antisipasi bapak menawi badhe enten sing ngganku gawe kula sing maju ing palagan. Waduh. Penting nek katokan aja nganti kejegur got, engko ndak nipet. Kuwi bocah kuwi nek ora hati-hati jur sulaya terus kok. Jeruk lupute kejegur got ya to. Panggunge semplok lah yo. Kuwi mending nek kejeger got. Lah pripun? Nek gegeni gawat meneh. Kowe kok sembrono kok jegur geni. Ndahne oleh. Aduh. Eh.
Parweding no. Ya, ini kayaknya kemarin dari Medan ya. Iya. Mantap nih udah jadi di sinden Nusantara itu. Luar biasa nggih. Niki wis dilok meneh. Sumatera Utara. Sasi ngajeng Mbak Mufidah nggih pentas luar negeri no. Apa? Pentas teng luar negeri. Luar negeri, Nggih, luar biasa. pangestu Pundi-pundi Mas? teng Israel. Weh. Dadi Awor. tameng. Tameng para warga Palestina. Pacitan. Minta sarannya Mang Fida. Sampai mana tadi? Nyeram biai. Oh gitu ya sistemnya ya. Walah, ini rahasiane kok. Ya, seperti itu. Ada sistemnya Oh, ini berarti ada Pak sistemnya. Bagong. Oh, Iya. sikile Sistemnya piye, Mbak? Itu ada yang ngeper kan, ada suara yang mentul-mentul itu. Oh, tadi. Iya. Ya. Ya, Ya. itu jempolnya yang naik tuh. Jempol sikilipun melu ngeten mo. Ya. Oh. Jadi menghayati itu enggak bagian rupanya, bawahnya juga ikut menghayati. Oh, Oke, iya. oke. Oh, yo gen ki langsung melu menghayati ono. Ada sing ngene ya. Ada sing menghayati ya. Iki lho ngerti lho, niki lho. Orang ngeperne ngatung-ngatung ngono kayak tadi. Astagfirullah Romo. Ora piye? Niki lho mau ngerti lho. Menghayati. Lah ya kura ya ngatung to ngono kuwi. ngatungi ngeten. Aku ora ngeplak. Nyek lah. Sing jenengan iki lho. Iya. Pianyo wangi kulan kunang wetan sekarang gitu alas angker Pur. dalam yang alam biang Yuk, bareng yuk. Nano. aja nang sisa Elok mo. Mlebune halus. Pak dresep ngono aja. Suarane. Gumeliare Taman Sari Nuswan Tara Yuk.
ngandel Gerajakan Banyuwangi. Yuk.
duet terbaru pada malam hari ini hebat luar biasa dasaripun yo peng-pengan sedoyo kok mo luar biasa talenta yang hebat Mbak Mufidah yo jos digathuke Mbak Elisa yo hebat nggih wong aku di bojo loro ge apik-apik ini ndane seneng atiku asem mo peyak awakmu peyak wis ta malah mboten mungkin mo malah kula mulya uripe iya lah bojo loro tak kon golek dhuwit kabeh aku tengok-tengok ngomah anggar pendak balik store dhuwit lah ayeme urip bujane yo Mbak Elisa yo mulane golek penak tok wae urip nang golek penak arep golek napa to mo iya ya aneh ya kowe iki ngene iki ya di streaming bojomu ya ngrungokke lho ngrumangsanono kowe iki lho nek ngomong nek ngrungokke piye nek ngantek ngono ora lara ati kowe iki lho dia wis dadi pilihanmu lho ngono ngeten lho mo piye sing request malah mbok wedok oh kula rak tanggapan pendak bengi lunga pembayar bengi lunga lah itu Mas timbang aku ning omah dhewe mbok digolekke kanca ngoten kok mo niki kula pun WA-an akrab kali Mbak Elisa kaya kayuan iya wis golek menange pokoke iya ora golek menang rugine boten nggih menika saya sangat duetipun Mbak Elisa luar biasa nek tak maca layang mulih nggih Mbak yo manggaken Romo menika menika saking bapake Pak Hartono oh nggih kula sampun menika wonten melih sik Pak Dalang kula nyuwun lagu ayang-ayang tambal ban nggih kagem rencang-rencang Karang Taruna pemerintah Desa Karangjoho serta masyarakat Guyub Rukun kompak selalu dan untuk tim masak AWW tetap semangat dan kompak dari tim masak AWW oh iya nek gugu aku nek pengen diingoni engko kowe kudu ngaturke lagune lho oh iya tenang ae ning diurutke ora langsung panas-panasan saurunge ngancik ning dangdut aku tak nyuwun suarane Mbak Wida menika wonten pundutan siji saking panjenenganipun Mas Tarno Tania Jaya nggih loro Mas Damar Sasongko ping telu Bapak Supomo Jember ping papat Mas Freddy sopire Mbah Hanom ngersake lagu Podang Kuning niki pun lagu wajib Mbak Elisa wajib ayo kene Mbak Wida kene jumenang Ibu ayo Bu timpase Bu Ibu iya nih urung Wida urung melek ya asmanipun Mbak sinten mau Mbak Wida Mbak Wida kok kalunge inisiale kok R to no R iki sapa ora Madani Ramadhani iki sapa Anakku. oh putrane to wah ngomong tenane lho tenane lho Wida iki sesuk anake akeh ya Nun sewu mo manggenahke. piye Kok iso putrane kok akeh iki tegese pripun? wah wis dingerak ceritane mangkat ning Jakarta to Nggih. sing bagian keuangan iki Mbak Wida dadi anake kan pirang-pirang Oh. Bu nyuwun iki Bu nyuwun susu Bu nyuwun ngono kuwi dadi Apa bener kaya ngono, Nak? lah kae Sanjange mboten kok mo. ora ono ning kene wedi Nembang ya, Nak. nggih Kok ayune ora njam. menika saking Mas Yunanto Pak Deyun derek monitor liwat streaming nggih mboten ana Pak De saking Kuncung Sarwa Geseh saking pinggir Merapi menika penggemar berat super berat Mbak Wida wih Wah, iya lah Freddy kirim foto to Freddy to asem tenan yo lah duh numpak Honda menyang Solo nek ora Wida ora sida weh rumah sakit. wala yo Freddy ya sampe ya Bu, Emi, Bu, Bu. yo bawa sik yo enggak yo Ayo, Bu, ayo, Bu. Ayo, Bu. Nadyan wujud temo ngapaksi Nadyan wujude mung manuk. nggih
mangkat Mas. Nggih pripun Mo? Budal dhewe nyupir dhewe. Kancane sing arep melu sapa? Wah iki mau ngarep Mbak Wida kiwane genduk Wanda, burine iki Verdan. Wah, kurang wong papat lanang-lanang gedung Pak. Sing nyupir wedok ya apa kewo kok iki. Injing-injing kala-kala iki gentos jenengan sing nyupiri Mbak Wida ngoten. Lah nggih sing kakung-kakung niku lho. Lah nggih. Mbak Wida niku Jare supirane penak to? Mbak Wida iki penak. Supirane. Jenengan sing gathuk to, Mo? Sopirane. Ya, sopirane Mbak Wida penak ngoten. Iya, lah jenengan kok pedhot separo kok, Mo? Golek cepete kok kuwi. Lah ini kan artikulisasinya beda, Mo. Iya ya. Mbak Wida penak? Ya ngurusik kok Mbak Wida penak. Sopirane maksudnya. Oh, sopirane. Nek ndelok bawakane ngene iki supirane ya penak tenan iki. Nek nguntir setir niku ketok ya. Nggih ngono rasane. Alun-alun ya Mas ya. Alun-alun. Ya iki digarap angel, digarap kasar sithik. Amoh. Supirane niku lho Mo, nek nganti kebanter nak nggih bebayani to. Iya. Alus manis merah Mbak Wida saniki mapan teng pundi nok? Wonten Solo. Oh, nek melu kene melu mapan Solo. Ya iki melu kono mapan Karanganyar. Terus melu kono mapan Klaten. Kuwi jane netap ngendi to iki? Didiono kok. Oh, berarti wong sugih no ya omahe ngendi ono ngono ya. Ya ora mesti manut kebutuhan. Nah, iya. 24 jam kok kuwi. Kuli anu apotek dadi. Koyo ngajak-ajak ngene. Kok mbok sesuk Adik. Enggak boleh nakal sama kakak. Adik kok gitu sih? Ya. Tujune Mbak Wida iki piye sabar lho Mas Jarek. lah kok saged Ngladeni piye pirang-pirang sabar banget. wis tok kok ngladeni piye pirang-pirang maksudnya pripun? Maksudnya ngladeni swara jejagongan. Oh. Dadi nampa curhate kanca ngono kuwi sabar. Nggih niki malah Mbak Wida wau sabet perembakan kalih kula nek Nggih. rencana jeng mantuk kula dadi mawon Mas kula teng Solo pun mboten sabar do jahil. Orang pokokno nek kersa ayo tak boyong ning Prodadi ya. Ketake ora ya, Mbak? Mboten. Wah. Kowe iki mbok aja ngeles to. Ah. Aku yo butuh butuh apa ya referensi baru. Sopo wani karo aku? Jangan. Lah nantang to? Lah nantang karo kanca-kanca to? Nantang dong. Mbak Wida, tulungi aku Mbak Wida. Aku wedi lho, aku nek wedi nangis aku. Tangane, Gendang mari kowe. Tangane. Es. Malah nyangkem manuk nyucukke. Lah Mbak Wida iki. Nyang apa mau? Nyangkem manuk Nyangkem manuk. nyucukke. Oh iya, iki golek kata-kata iki, kata-kata wangsalan iki. Nyangkem manuk nyucukke. Iya. Anu. Golek isi podang jenah ibu bunga hatiku Nano. nyanding bisa Dalang ra penting. Dalang apa? Ora perlu dino, wis ora perlu dino dalang iki. Wis nok. Iki daster ijo seneng kok. Ngene nok ngene tak engko gake
penggalipun Rama wong dituntun nadane karo Rama diterok Kyai diterok Mas ayo lang kambay. ora to mo embuk Alah wis rasa. ampun togel ngoten to mo alah Rama ki alah ampun nesu to mo alah Rama Ah, potone aku ki apa potone. wis ki Nduk ki nek ben gak nesu diparani ki nang dimiki ngono ae iki degan Esok esok karepmu ora karepku. Wana iki urusanmu. Nesu iki ora. Yo. Iso awan ning omah wis ora Podang kuning matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun, Mbak Wida. Lah saiki lagu sing bernuansa dangdut, Mas. Siap, Romo. Lagune Ayang-ayang. Saking tim masak ABW. Oh nggih. Aku tak nyuwun swantene Mbak Wanda kaya apa? Nduk.
Mbak Wanda Amara. Wah. Emang ini semester berapa, Nduk? Cahayu semester pinten sampean? Pun lulus to, Mong. Alhamdulillah nembe Pun rampung. Pun rampung lah sing kragati lho kula sing banget. Oh pendak-pendak wae semesteran telepon kula kok niku. Kabeh kok kowe iki. Lah, kula iki wong lanang sing sembodo nggih ngeten. Nggih wis ora maido nek gareng jajak iki sembodo kok. Wah. Jenengan iki mboten tak. Berarti pun S1 ya, Nduk. Alhamdulillah. Ning anu pun wisuda dening. Sampun Sampun, April ya? kalau ini, Pak. Nih, selamat ya, Nduk. Sukses ya. Amin. Wis karek bojo saiki. Ha iya. Nggih dereng to, Pak. Dereng to? Dereng sik alit. Oh iya. Ora kok perkara sik alit wong lagi tas pedhot to Yan ya. Lah tenan nek wadah iki cilik kae men dia. Nggih sik alit. Nggih. Nggih cemon lek penaken. Nek upama lho, Nduk, upama kan apa to kita rada melebar sithik pikirane. Nggih. Sumpene apa ndi bojo sing karakter piye, Nduk? Apa bojo seniman apa sak liyane seni apa piye, Nduk? Nggih. Cita-cita kan boleh. Piye? Sak lintune seni mawon, Pak. Sak liyane seni ya. Nggih. Nah, oh iki nek ngene iki rak terus warga Karangjowo engko iso kenalan karo sampean iki to. Silakan. Mong, Piye? kenapa kok milih sak liyane seni? Lah ya takonono. Nah, wong kasusnya padha karo Mbak Elisa mau kok. Gak. Aku ngerti tondok sing dhisik pengendang to. Ngaduh. Kok mesti to. Malah saya gubel canggih. Lho. Lah wong ajeng putus niku tetarosane lek kula kok. Iki upama tak putus piye Mas Gareng gak apa-apa, aku ya ngono. Nek ya bener kok, Nduk Wanda, tenan ya. Iki Pripun, pengalaman Pak? ya. Aku biyen diweling karo bapakku kuwi ya ngono. Pripun? Oh ya aja entuk wong seni. Oh nggih, siap ngoten niku. Wah, tenan. Lah terus kula niku bojo kula niku malah wong omahan nggih to. Bojo kula anak lurah, malah kepenak, Nduk. Tenan. Wis dihapusi meneng ae dadi. Wis dihapus. Oh, ya penak kok kok. Mboten parah. Mboten parah niku. Maksudnya iki ngene lho. Pripun? Dia sangat menghargai pemberian kita. Misalnya dalang ora mesti to, Nduk. Nggih. Sok esuk sithik gitu. Nek lagi sithik ya sithik, lagi akeh ya akeh. Dheweke nrimo mboten ana apa-apa, matur nuwun lho ngono kuwi. Dadi karepe ngene lho. Kehidupan itu jangan dipakai, kehidupan seni jangan dipakai ke kehidupan sehari-hari. Itu akan merusak, betul. Wong-wong seni ini wong ngerti dadi gleling ada tenan. Wah nanti dia tuku wes mobil lewatnya tidak bayar nih bayar. Kemaki. Iya. Tapi nek kehidupanmu non seni, kowe nek nang omah wis ngopo-ngopo. Pun biasa nek kaya Mas Petro nanti ngeterke sekolah anak wis lumrah. Wedangan lumrah. Lho ngono. Ning kehidupane biasa lah nek ning seni ngene iki ya pure ning seni. Dadi ning kono kuwi dadi ada keseimbangan. Tur seniman sakniki ngeten lho, Nduk, ora kudu anu entek omah entek taruh. Dadi iso nyimpen iso gawe nadyan rezekine iki mubal mungkrek ning ya awake dhewe iso gawe supaya langgeng iki stagnan dalam 1 bulan, 2 bulan, 3 bulan iso lancar ki piye ngono lho. Paham? Nah ngono. Nggih, Pak. Wis ngono. Apa mau anakku gelem mau tak dadeki mantuku lah anakku ya wis ndek pacar dhewe wis Nek iso ngene no. Upama kok putrane Pak Bagong kersa mbok dadi bojone jenengan, nek iso jenengan aja gelem. Lah napa? Lah kowe nek dipek bojo putrane Pak Bagong, bapake ngledis ya. lambe. Engko gegek, Rasain no. engko gegek wayah acara kono melu ngintik. Murah. Jangan itu pendidikan yang kurang baik. Aja iya. Aku ki ora tau ndridis ora tau nek ditawani ki beda. Ora iso nek ditawani kersa. Lha nek ditawani ki rak yang karek mono suka ta. Nduk, lagu ayang-ayang duet karo Mas Gareng. Nggih. Yo, Nduk tak kenalke anu ya. Tak Sinten, kenal- Pak? Iki ora wong seni ning dheweke tabuhane seni. Sing ngetipu ngene jenenge Mas Raffi. Ya lho. Lah niku nggih seni to, Pak. Ora. Dheweke iki nang omah, kuwi dheweke duwe persewaan kuwi lho, game station kuwi lho. Heeh. Kuwi nek seni ora mung hiburan, dhek iki ora golek duit. Oh, ngaten. Ganteng ta? Nggih, tapi terasa bahaya, Pak. Wah. Terasa Ora. Rapi iki bocahe meneng kok. Ora dijarap. Aja ali lho ning ibon, nek ning ibon iki anak bojo kowe mah kisruh kok. Ayo. Nek ali iki tertib kok kae karo bojone wis
setia. Iya. Latihan jur melu wae. Karo sapa li? Piyambakan Pak jebulane bojone ning mobil. Iya. Ya kaya apa lagune? Ayang-ayang dados. Ngarepi angel ning pas referen gampang banget. Nggih. Temo ning asmara ngono. Kupingku berarti ya ora patek krungu ya, Tru. Lah kowe nek nembang piye? Tiba-tiba gede dawa. Sapa Rama? Lah wong aku yo ngapake saka rungokke cah cilik-cilik iki aku iki nek ora uler kambang ora seneng kok. Iya ya. Paling aja ngawur rek gak enak. Sair ki sing bener iya ya wis tak benerke. Tiba-tiba gede dawa. Ya Allah. Pancen penikmat seni itu harus mengikuti perubahan perkembangan seni. Betul. Update banget saiki lagu-lagu lagi sesasi, nek sesasi 2 minggu, seminggu wis ganti naik. Leres. Iki anakku lanang botok iki yo gawe lagu judule Wulandari. Wulandari, heeh. Wae akeh lagune, heeh. Nggih, luar biasa. Menika tasih wonten pundutan malih, tetep wonten irama dangdut, Mas. Ndherekaken mo? Nggih, ayo. Anu katresnan sejati. Wah. Iki lagu lawas ning di arranger anyar, Mas. Napa nggih ngaten? Nggih. Oh, siap. Pripun nyenan nembang? Iki duet lho. Duet, oke, siap mo. Nggih, ayo. Diaturke. Katresnan sejati saiki sing nembang Trah Winarno. Ayo. Bu Winanti. Mbok menawi badhe duet kali Mas Bagong. Ora. Oh, soalnya mbek aku lho. Kae nek duet iki dhewe ora ning kene. Nang dhuwur gunung kono ning cedak watu-watu tekan ngene Mbah Marijan kono kae. Heeh. Ora. Malah Mbak Yu ngendikane mboten ngoten kok, Mo. Pripun? Bojoku nek duet iki tanpa swara kok, Mas. Mah kaya ula. Gung kleses. Yo, katresnan sejati didadekke sisan. Ayo yuk, kaya ngapa suarane? Dan nglenyer ya. Modele ngangge kode kok, Mo. Nggih, pripun? Mbak Yu sing nembang, sing kakung terus sing nguntir. Wah iya. Angger kaca kurang penak kene kedep kono nguntir neh. Bar wis penak kene mantuk-mantuk kono jazz ngono kuwi. Wong sak kedap ya, Pak? Nggih, Mas modele. elak Nah, tenan. dasare wis nyawiji tresnane dadi gur sak Iya. kedepan kono nggih pun paham karepe apa. Jas tenan lagu iki Luar dibawakan biasa. dengan baik oleh Mas Gareng karo Mbak Winanti. Lagu iki karangane Mbah Wasimin Swargi ing Sanggabuana. Oh, ngaten. Nggih metune lagu iki mbiyen iki bareng karo ciptaanku nek ora kleru bangsa kae lho. Anu kelangan kae wayah sore srengenge wis katon angsluk ngono kae. Nggih. Terus karo anu sing diwet kae apa lali aku. Kok lali to, Tru? Ayo ditentek ati lali. Kali kota. Ora. Biar duit kontrak pedhot tok ning karo Dasar Studio iki. Heeh, iya. Nggih niku mau namung kagem budhekan. Lah iki jek enek lagu iki, Mas. Jawab nderek mau. Sing aku tak nyuwun suarane Bu Sinta sik. Oke. Ah Bu Sinta sik. Selane sik, Bu. Jenengane urung joget aku urung marem Bu Sinta ki. Mbak Wanda KW to. Olahraga yuk. Nuwun sewu niki wong nggih gremeng kok, Mo. Pripun? Kok sesuk ki aja nyeluk aja Bu Sinta Lah ngoten. ki nyeluki sapa? Bella Bonita. Bella Bolu nek iki. Bela bon-bonan. Iya. Ya kene-kene. Lenggerkan yo. Oke. Cocok. Ya tak kita sik le. Ayo. Ora olahraga kok Bu Sinta ora kuru Mas bukan kaget kok lemu Bu kok tambah. Ala sithik Mas. Ayo. Ya. Le. Oke. Sinembang kula nyuwun Mbak Elisa nggih. Oke. Ayo. Monggo. Langsung mawon mboten sama wibawa. Yuk. Olahraga pagi, Bu. Heeh. Monggo, Cok. Lenggeran luwih dhisik. Dados.
Mas. Luar biasa tepuk tangan. Lah, aja lugu sih Mbak, ayo. All artis tak suwun jumeneng kabeh. Oke. Oke, siap. Lagu panutup iki jalukane lagu zaman aku isih cilik. Tambal ban ya Allah. Iki betul-betul jalukan iki. Leres kalau mau nggih dawuh saking Nggih. bagian ibu-ibu ingkang kalau masak leres. Saking tim masak AWW. Oh. Aku iki tukang tambal ban. Ya dibalerin ayo cara jadul-jadulan yuk. Oke. Ya. All artis tak suwun jumeneng ayo. Bidaya juga udah goyang loh, coba goyanganmu yang apa? Iya. Guna goyang lho. Untuk terima kasih Mas Gareng. Dawuh Rama. Menika sampun purna ngenipun nglipur warga masyarakat kata lepat kula nyun ngapunten ya Mas Gareng nggih. Semanten ugi kula Rama kathah kalepatan diageng pangapura Nggih. lenggono kiranging kawruh kepeting kawontenan kula sak Nggih. saged-saged kula anggenipun urun rembug panemon. Nggih, sampun sae Mas Gareng. Mbak Elisa. Injih. Terima kasih kedatangannya ya Mbak. Mohon maaf Sama-sama. kalau ada salah-salah kata ya Mbak. Semanten ugi kula nyuwun pangapunten ingkang Nggih. kathah menawi kathah ketal kedul atur nggih. Tindak tanduk ingkang boten prayogi. Nggih. Nyuwun pangapunten ingkang kathah. Nggih, mboten nonton kidal-kidule sing penting sedaya sae. Nggih. Alhamdulillah yo. Wis mangkono nderekake ndara anggone padha ngupadi marang murcaning Pandhawa. Oke, ayo. Iya.